warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Para adik-adik yang saya cintai, karena besok ada ujian, boleh pulang, boleh minggu kan nggak boleh, monggo, ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah pada kesempatan malam hari ini kita bisa mengikuti majelis taklim Bapak yang sebelumnya saya mohon maaf selaku pengurus sering tidak hadir karena memang benar-benar kurang sehat. Alhamdulillah beliau sambil sudah hadir dan insya Allah nanti kita pasti hanya kita berbicara terjemahan dari kita berbicara karya masyarakat. Kemudian beliau satu hotel sebelum tentang pulang selatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo sakderenge mulai Fatihah dumateng sahibul kitab, mudah-mudahan oleh berkah, oleh manfaati, oleh ridhonya Allah Subhanahu wa taala. Ya Al-Fatihah ala hadhihi niyyah qiraatul kitab minhajul adqiya fi syarah ma'rifatul hidayatil adqiya ila tariqil auliya li Syekh Al-Alamah Zainuddin Al-Malibari wa syarah li Kiai Muhammad Saleh bin Umar Darat Khasah wa anna Allah yadkhulu niyatina fi niyatihim wa a'malana fi a'malihim wa akhlaqana fi akhlaqihim wa qira'ana fi qira'atihim wa majlasana fi majlasihim wa anna Allah yunawwir qulubana wa qalibana ma'al huda wa tuqa wal afafa wal mauta ala dinil Islam ila mihnatin wala imtihan bi jahi sayyidi waladi adnan jami'atan li kulli niyatin salihah wa ziyadah wa mahabbah ala syarafil habibina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bisirril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Walhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Alhamdulillah ya, ketemu melih teng majelis taklim Darut Tauhid. Ya, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala ngandelake tauhid teng jero ati kula panjenengan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala nguwatake jaga tauhid iman kula panjenengan saged netepi agama Islam, nglaksanakake perintah Allah Subhanahu wa taala, ngedohi larangan-larangan Allah Subhanahu wa taala, kelebu umat Nabi Muhammad sing angsal syafaat teng alam dunya, saged nglampahi ibadah, saged ngayahi anak bojo rumah tangga, sakinah mawaddah warahmah, oleh rezeki sing kathah barokah halalan thayyibah kangge sangung ibadah. Amin ya rabbal alamin. Ngene iki nerusake mawon langsung nggih. Fata'allama lillahi ilman nafi' in kunta tatlubu mulka daraini atala.
Jadi monggo padha ngaji sira ana arah amrih ridhone Allah lan amrih ganjarane Allah Subhanahu wa taala. Ngaji sira ing ilmu ingkang nafi', lamun krana sira arep amrih ing keranten dunya lan keranten akhirah, utawa kamulyan dunya lan kamulyan akhirah. Jadi ngaji niku kudu nganggo niat. Nggih, ngaji nek gak gawe niat, nggih, mengko yo gak oleh apa-apa. Oleh yo mung aqua karo napa niku? Roti. Lho niku mesti jenengan niat gak niat nek teko mesti entuk aqua, mesti entuk roti. Niku gak usah nganggo niat. Nggih. Ning nek jenengan ngaji niku wau terus didasari teng jero atine nganggo niat amprih golek ridhone Allah Subhanahu wa taala, oleh ganjarane Allah Subhanahu wa taala, niku ngerubah awake dhewe. Nggih, ngerubah amaliyae, ngerubah pola pikire, ngerubah atine. Niku nek niat. Makane ana wong kadang lha yo ya ana yahene ngoja ngaji ae. Ning nek karo bojone yo tetep napa? Kok guyu tok jenengan kok mesem tok. Tetep napa? No, tetep sayang. Alhamdulillah nek tetep sayang. Saking sayange sampai diomeli terus bojone. Nggih. Kayane yo ngoja ngaji terus niki wau. Nggih. Ning sik gak iso bedakno barang sing halal karo barang sing haram. Wal halal haram ya qalu. Wong wetenge ngeleh piye? Butuhe akeh. Akhirnya gak peduli halal, gak peduli haram. Niku mergo ngajine gak nganggo niat. Nggih. Makane utamane niku wau niat. Niat niku kanggo teng segala macam bentuk amal. Salat nganggo niat, wudu nganggo niat, thaharah nganggo niat. Gitu. Ngaji nganggo niat. Golek duit ya kanggo nek niki ngaji niate amprih ridhone Allah Subhanahu wa taala lan ganjarane Allah Subhanahu wa taala. Padahal ganjaran mbek ridho ki ketok apa ora? Ketok apa ora? Ora. Lah mosok sing diniati barang gak ketok ta? Ya kudu ngono. Mergo Allah Subhanahu wa taala niku ya gak ketok. Mergo kebahagiaan. Lho niki kebahagiaan. Bahagia niku ketok apa ora to janjane? Bahagia niku ora ketara, ora ana napa? Ora ana bentuke ning ana wujude. Apa njur wong sing sugih iki mesti bahagia? Bahagia mboten wong sing sugih? Durung mesti. Apa sing ora ndek duit? Apa wong sing ora ndek duit iki mesti susah? Mboten mesti. Gitu. Apa sing bojone elek ya mesti jenengan kok seneng nek masalah ngono. Apa sing bojone elek mesti susah? Oh, ya susah dijol tukar tambahke wae berarti. Mboten, sing ayu ya urung mesti seneng. Gitu sing ndek bojo ganteng kakuati terus ya akeh. Ngene kok nggih. Makane aja golek bojo sing ganteng-ganteng. Keron. Nggih. Jadi niat niku dadi dasarane kabeh amal. Nek niate niku golek ridhone Allah taala, niate niku golek ganjarane Allah Subhanahu wa taala, niate niku mergo nglampahi kewajibane marang Allah Subhanahu wa taala, niku masalah mengko entuk donya napa mboten? Nggih, entuk akeh napa sithik,
entuk ganteng napa ora, napa ayu napa ora niku bonus. Bonus. Mergo sing digolek ridhone Allah Subhanahu wa ta'ala. Nek Allah ridho sithik niku berkah. Nggih napa nggih? Sithik niku berkah nek Allah ridho. Mergo tandane nek Allah ridho niku sing oleh sithik ya mesti melu ridho. Mergo sithike niku diridhoi Gusti Allah. Nek sithike niki wau carane golek niyate wis gak bener, aja meneh kok sithik. Ya to. Aja meneh kok sithik. Akeh niku lho sik uring-uringan terus. Sik kurang terus. Sik gak tahu krasa cukup. Mergo gak niat. Nah, sing dadekne tatanan niki wau salah kabeh, rak karuan kabeh, morak-marik kabeh niku niate niku le nyelehno do gak pas kabeh. Mangkat kerja niate golek duit, salah. Ngene ra entuk duit kowe mesti gelo. Lho nggih napa nggih? Padahal gak entuk duit balik ya isik selamat. Wedang isik wekno, mangan ning meja isik lho cepakno sik ana kabeh kok dadak nganggo gelo niku ana apa gelone? Nah, niat niku dadi landasan utamane sak kabehane amalia. Makane niki teng bab nuntut ilmu niki wau wong sing ngaji niku dikuduake, diwajibake niat amrih golek ridhone Allah Subhanahu wa taala lan ganjarane Allah Subhanahu wa taala. Mergo napa niat ridho lan ganjaran golek seke Allah Subhanahu wa taala niku wau dadekake oleh ilmu ingkang nafi, ilmu ingkang manfaat. Terus dadekake napa hasil marang kamulyan dunya lan kamulyan akhirat. Koyoke ora ustad. Memang ora kudu dadi ustad nek arep dadi wong mulya niku gak kudu ustad. Napa kudu dadi ustad? Mboten. Napa kudu dadi wong sugih? Mboten nek kepengin mulya. Mulya nalika jenengan syukur marang nikmate Allah Subhanahu wa taala. Mulya nalika napa? Ilmu ingkang jenengan olehi, ingkang jenengan intui niku wau sithik ning manfaat kanggo lakone urip teng alam dunya. Ngono tok niku wis nikmat. Oh aku ngaji kok krungu ustate iki mau dawuh saking Allah Subhanahu wa taala, dawuhe Allah teng Quran disampaikno ustate, oh wong urip teng alam dunya niku kudu ngokeh-ngokehake syukur. Akhirnya dilakokno niki wau. Nggih, dilakokno ilmu mung enteng niki syukur tok niku enteng ning mergo niki ditenani teng ajine niat golek ridhone Allah, akhirnya iso nglakoni ilmu syukur. Oh ya Allah, wong sing syukur ki mesti makmur. Kan ngono. Ora butuh duwite akeh, ora butuh donyane akeh, ning saben ketemu wong disawang niku wajahe penak. Ngene apa nggih? Lah nek wajahe penak lah mbok elek kan disawang yo enak. Timbang kowe ndelok wong ayu ning wajahe ditekuk tekak-tekuk ora karu-karuan. Mung gara-gara napa? Gara-gara kurang sithik tok niki wau. Nah, makane ngilmu sing manfaat niku penting. Nggih, kula lanjutake. Artine padha ngaji yo ing ilmu nafi kelawan niat miturut perintah lan niat ngurip-nguripake agama Islam. Angendika Gusti Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam tatkalane lungguh muta'alim ana ing ngarepe wong alim. Maka buka Allah Subhanahu wa taala krana wong iku 70 pintu rahmat.
Wong sing golek ilmu manfaat niki wau, muta'allim niki wau wong sing ngaji linggih teng arepe wong alim mergo arep niat nuntut ilmu. Arep belajar. Linggih tok ngoten niku teng majelis taklim teng arepe wong alim ngrungokno dawuh-dawuhe Allah taala, ngrungokno hadis-hadise Kanjeng Nabi niku wau mergo lungguhe wong niku wau kebuka 70 pintu rahmat. Nggih. Kebuka 70 pintu rahmat lan ora ngadeg ora metu muta'alim saking ngersane wong alim niku wau angin koyok dene bayi ingkang lagi den tekoaken lahiraken ing bumine Allah Subhanahu wa taala. Lan wasahlan ya khina. Lan ora bakalan wong niku ngadeg saka lungguhe. Gak bakalan wong iku wau sing ngaji linggih teng arepe wong alim teng majelis taklim niku wau gak ngadeg saka panggonane kejaba napa wong niku ngadeg balik nang omah niku koyok bayi sing tes dilahirke teng alam orang duwe nikmat mboten? Nikmat mboten? Nikmat. Ning memang ora ketok. Nggih, wong niki babagan akhirat. Niki babagan keyakinan. Makane nek wong kuno niku silaturahim teng ngersane gurune, teng ngersane wong alim. Nggih, padahal iki gaweane ya mungkin alah pagawean-gawean sing ora bejaji nyambut gawe golek duit ki ala kadarnya. Mbuh dadi kuli, mbuh dadi tukang. Yo, mbok serabutan, nggih. Ning mergo wong niki wau teng jero atine ketanem niat uripe teng alam donya niku ngawula marang Allah Subhanahu wa taala. Mergo wong niki sadar uripe teng alam donya niki duweni kewajiban netepi kewajibane marang Gusti Allah. Kudu wajib, kudu salat, kudu nyambut gawe sak kabehane sing dilakokno niku mboten kerja, mboten kejaba golek kamulyan donya tok ning golek ridhone Allah Subhanahu wa taala niku lambuk ra duwe apa-apa niku lho uripe adem ayem tentrem. Terus sing luwih ajib meneh nggih, luwih heran meneh wis dek nene sing ora duwe apa-apa ki adem ayem tentrem, wong liya ndelok niku kayane penak. Wong liya niku padahal wong liyane niki sing secara duniawiyah duweni luwih saka sing diduweni wong niki wau. Omahe luwih gedhe. Nggih, saranane mobil luwih duwe. Ki sing mung gaweane ngoja ngaji numpake pit ontel. Numpake napa pit? Ontel sarungan kanggo baju kokokan ngono tok iki mah. Ning niki wonge omahe luwih gedhe, mobil yo duwe, segala macam duwe, ning delok wong niki wau nikmate ra karuan wong kuwi mau ya Allah. Esuk tangi subuhan, bar subuhan wiridan ngaji Quran, bar ngaji Quran seesuk silaturahim marani wong tuane, marani dulure, marani tanggane, ming silaturahim ngono tok ki mau aja mbok sepelekke lho, balik wareg wisan. Lho, ya apa ora? Ning kono sugati kopi, nang kono sugati bubur, ketan, lho balik wareg. Kadang sik nggo olah-olah kanggo wong omah. Lha wong saiki kan ora. Wangi ribut karepe dhewe, sulak ndang kerja, sulak ndang nyambut gawe, sulak ndang golek duit, akhire napa? Ngabdikno ngawulokno awake karo nepsune. Gitu. Wis rampung rapi, jebul panganane rung cemepak ning meja. Akhire padu karo bojone. Ya Allah. Makane ngaji niku kabeh niku nek diniati krana Allah Subhanahu wa taala, kabeh niku nikmat. Ora ana sing ndadekno abot, ora ana sing ndadekno angel teng alam donya. Nggih. Kaya bayi ingkang nembe dilahirake teng alam dunia, teng alam bumi.
Nggih. Maka saben-saben wong iku ngaji kelawan saben-saben hurufe ganjarane kaya ibadah setahun. Lan kaya nggaweaken Allah Subhanahu wa taala ing wong iku kelawan saben-saben sak hurufe 100 kenikmatan sing bakalan diparingake marang wong kang ngaji. Wong iku sak mestine oleh mergo ngajine ing ilmu ingkang nafi. Lan angendika melih Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam, sapa-sapa wong kang metu saking omahe ing dalem amrih sak babe iku ngaji ilmu ingkang nafi, maka padha ngepung. Lho, ngepung ki apa? Ngepung ki lho ki basa wong Jawa-Jawa kuno niku ya enak jane ngono. Ngepung niku nek cara teng film, wah ki lakone dikepung. Ngono. Maksude niku diubengi. Wis gak ana dalan kanggo metu. Cara-cara nek dikepung ki wis mesti akeh kalahe, akeh kecekele mesti mergo dikepung niku wau. Nah, wong kang ngaji ilmu nafi niku wau Allah Subhanahu wa taala niki wau wong iku bakal dikepung ing para malaikat rahmate Allah Subhanahu wa taala. Subhanallah, nikmat. Nggih. Para malaikat arahe arep napa? Hormat marang wong kang ngaji ilmu nafi. Luar biasa. Malaikat niku ngurmati wong sing duwe ilmu teng jero atine. Diperintahno marang Allah Subhanahu wa taala niku para malaikat niku buka pintu-pintu rahmate Allah Subhanahu wa taala mergo napa wong niku wau gelem ngaji ilmune Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Beda nggih antarane wong pinter, wong berilmu karo wong sing gak berilmu niku padha napa beda? Beda. Sak kabehane niku ketara beda. Lah nek ilmu nafi mengko ilmu sing nafi, ilmu sing kelawan golek ridhone Allah, amrih golek ganjarane saking Allah Subhanahu wa taala, mongko ngilmune niku didasari kalian iman marang Allah Subhanahu wa taala. Wong kuno niki makane ketoke ora sekolah. Nggih, ora mangan bangku sekolah. Wong saiki do keloloden bangku sekolah kabeh. Ngono, akhire ra karu-karuan. Kakean mangan bangku sekolah. Nggih, nek wong biyen niku gak mangan bangku sekolah, ning mangane napa? Mangan nasihat nggih, nasihat ajarane wong tuane. Wong biyen niku gurune niku wong tuane masing-masing teng jero omah. Makane wong biyen niku bapak mlebu niku kabeh wis meneng wis santeng kabeh. Sing maune gojek, maune guyon, maune ngomong banter ra karu-karuan, begitu ana ramane bapake mlebu ana tok yo santeng karepe dhewe-dhewe. Wis wedi kabeh. Nggih. Mergo napa? Mergo niki wong duweni rahmate Allah Subhanahu wa taala sing mlebu niku wong sing teng jero atine ana ilmune Allah Subhanahu wa taala. Dadi guru. Makane nek wong biyen niku nek delok anak-anak ngoten niku ora nganggo macem-macem. Nek sakniki kan delok wong pinter, wong alim ki sekolahe ndi, lulusan napa, kan ngoten niku. Sing ditakokke lulusane mbek sekolah. Nek wong biyen takoke anake sapa? Ngono. Nggih napa nggih? Ora takok sekolahe ngendi, lulusan napa, takoke mung anake sapa. Ki anake sapa? Pantes. Lah piye to? Lah yo tak rungokne ngaji kok suarane pinuke ra karu-karuan wong anake. No. Pantes. Lagi, oh kayak anake. Lah napa? Wah yo sik bayi cilik tapi nek misuh kok fasih men lho ngono. Ya mergo anake sapa ki mau? Ora nganggo sekolah.
Ora nganggo lulusan ngendi, ora nganggo lulusane wong tua, wong tuane didikane wong tuane. Nggih, Bapak Ibu ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, maka nek ngaji niku penting. Aja diwalik. Niku sepele ngaji niku aja mbok walik sing penting. Nek sing penting ngaji linggih ning njaba mbek udut pokoke kan krungu. Wong yo entuke padha. Saiki nggih njaba kan dikeki mboten. Dikeki aku ambek roti. Kai padha. Niku sing penting ngaji. Gak gatekno, gak entuk apa-apa. Gak entuk ridho, gak entuk rahmat, gak entuk kan ganjaran entuke roti karo aqua alhamdulillah wetenge war. Nggih, Bapak Ibu ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, nggih. Rasul sallallahu alaihi wasallam ngendika man arada dunya fa alaihi bil ilm. Sapa sing golek dunya, kepengin mulya dunya, nggih kepengin kaya dunya, kepengin entuk segala macam isine dunya, kuwi ya kudu duwe ilmune. Nek ra ndek ilmune ya bakal dadi kongkon-kongkonan tok. Ngene apa nggih? Ora iso dadi bos, ora iso. Man arada dunya fa alaihi bil ilm wa man arada al akhirah fa alaihi bil ilm. Nek kepengin seneng akhirat, ya kudu ngerti dalane akhirat, kudu ngerti ilmune akhirat. Tenang ora apa-apa. Jarine guruku gitu. Kaya ngaji tenan, kaya iki ngaji tenan. Nek omong-omong sing diomongke jarine guruku, padahal ora tau nirokke lakune gurune. Ora tau ndak ngapa nindakake dawuhe wis tenang wae jarine guruku. Jarine guruku to pokokane akhirate ngendah, niate golek ridhone Allah taala, wis to dunyane mesti katut. Ora usah kerja, tenang. Wis to lho. Dari ngono ki mau. Ora usah. Wis to ora apa-apa, kerjane tenang wae, bukake bar zuhur ora apa-apa, mangkat bar asar ya ora apa-apa. Yo ora iso ngono. Wong arada dunya bil ilm wa arada al akhirah bil ilm, kabeh nganggo ilmu. Wa man arada huma, nek ngarepake loro-lorone seneng donya, seneng akhirat, yo tetep nganggo ilmu, kabeh kudu belajar. Ora ono sing langsung iso niku ora ono. Jadi ampun nyepelekake majelis ilmu. Nek iso duwe kesempatan ana waktu sehat, nek ora teko iman, imane nemen sumbere segala macam bentuk kebenaran, kebaikan, kebagusan, fadilah niku saking majelis ilmu. Salatmu iso ngendah niku nek ngaji. Rumah tanggamu iso sakinah, mawaddah, warahmah niku yo nek ngaji. Lek golek duit ngerti di sing halal, di sing haram. Ora mung penting akeh, ora mung penting entuke akeh, haram gak apa-apa, ora ning ngerti halal karo haram, ngerti faedah, ngerti efeke nek duit haram niku dadi kepiye. Siti nek halal niku bakal barokai, nyukupi segala macam kebutuhan. Niku kabeh saka majelis ilmu. Nggih, kula lanjut lagi melih. Titik melih. Lan wong-wong kang ngaji ilmu nafi, wong-wong sing ngaji ilmu ingkang manfaat, wong iku bakalan iso nyegah awake, ya, nyegah awake kelawan barang-barang
kang diharamno Allah Subhanahu wa taala lan iso ngadohai, iso ngedoi saka barang-barang kang lago, kang ora manfaati. Tuh. Awale sing penting ngadoi barang sing haram. Mergo haram niku larangane Gusti Allah. Sak lanjute nek wis kuat imane ora mung ngedoi barang sing haram, akhirnya yo iso ngedoi barang sing lago sing ora manfaat. Kabeh niku saka napa? Saka kuwate ilmune teng jero ati. Ilmu niku ndadekake napa? Hubungane marang Allah Subhanahu wa taala tambah kuat. Hubungane marang Allah Subhanahu wa taala niku wau tambah kenceng mergo napa sadar nek urip teng alam donya niku kabeh mergo ridhone Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, dugi mriki monggo nek mbok menawa jenengan enten sing bingung, enten sing dereng paham, nggih, enten sing kepengin ditakokake, monggo. Sangat monggo. Bebas di luar tema boleh. Boleh. Masalah masalah keluarga, yang sama sembok pengen apa ya, atau kalau komen solusi. Ayo. Monggo, mboten napa-napa Ibu, ajeng tanglet napa. Sing penting ampung masalah jenengan kalih kula lho nggih. Enten masalah jenengan kalih kula soalé. Bu Dewi dari Musola Sekretariat mau tanya apa, monggo. Barangkali pertanyaan yang di Musola kemarin ada yang mau disampaikan. Monggo. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Monggo, monggo. Ini ada yang tanya, kalau sudah usia uzur, kadang kan lupa ya Pak ya, atau susah untuk fokus kalau ya, atau ikut itu kan akhirnya sholatnya hampir nggak bisa sholat lagi. Kadang dia lupa sendiri, jalan sendiri, nanti harus di kawal oleh berbilang. Nah ini untuk mengatasi supaya apa ya? Apa istilahnya ya? Kalau nggak sholat itu gimana gitu Bang? Hukumnya seperti apa? Apakah harus gimana ini maksudnya? Ya. Ya bagus ya. Ini kalau saya misalnya nih, saya punya bapak misalnya tinggal bapak saja ya. Saya menemani bapak tidur 1 jam itu boleh nggak? Ini saya ya, itu boleh. Hukumnya bagaimana? Apakah harus bisa atau boleh 1 jam? Walaupun tidurnya kurang gitu di pagi. Saya kira itu pertanyaan saya. Itu tuh sebelahnya mau nambahi apa? Ibu ini loh, jenengan mau nambahi oh sudah. Oh. Nih. Ya. Ini ada 2 pertanyaan. Yang pertama, bagaimana hukum sholatnya orang yang sudah pikun? Ya. Itu nikmatnya. Pikun itu nikmat.
Lali niku ya nikmat. Ya, Allah Subhanahu wa taala itu memberi kenikmatan kepada hambanya. Ning aja nglali. Nggih. Nah, orang yang terbebas dari hukum sholat salah satu sababiahnya yaitu orang yang hilang akalnya. Ya dia tidak wajib sholat. Kalau memang betul-betul sudah pikun, ya. Ya nanti yang tahu yang rawat, ya. Yang tahu yang rawat dari pemeriksaan dokter dari segala macam ya. Ojo engko wayahe sholat tok gek mikun. Gek nglali, tapi nek mangan ora lali. Itu kan namanya bukan pikun, ya kan? Orang kalau pikun itu sampai makan aja dia juga sudah tidak peduli. Ya. Kalau memang dia sudah betul-betul karena memang dia pikun, ya, nek cara kerene bahasane penyakitnya apa jenenge Alzheimer. Ya, memang betul-betul dia pikun, dia ndak kena kewajiban sholat dan tidak harus membayar sholat yang dengan dia pikunnya ini tadi. Ya. Tapi kalau misalkan ya, karena ini kok ada uang, ada rezeki, punya harta, kalau anak-anaknya kepengen bersedekah ahlan usahlan, ya habibana, fadal. Alhamdulillah ini guru saya hadir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habib Hasan Munawar. Fadal Habib. Nah, antum bisa nih, Bi. Dan lebih. Alhamdulillah. Ya Allah. Ya, saya lanjutkan, lanjut dulu. Ya. Jadi salah satu nikmat yang diberikan Allah Ta'ala itu tadi pikun. Lupa, itu ya nikmat loh. Wong lupa itu tidak dosa. Tapi betul-betul lu ojo ngelupa, ojo njarak. Itu sengaja. Makanya ilmu tadi di antaranya orang sholat subuh ya karena dia capek, kesel tenan, mungkin bar teko saka luar kota, akhirnya keturun bablas tangine wis awan wis padang. Jam 7:30 sholat subuh, enggak apa-apa. Kalau itu sekali kali. Ning sedawang. Nah, nek mendino ya ora lali, berarti jarak. Ya no? Oh ya Allah keselen, pada kerjaan omah segala macam. Sampai akhirnya ki turune ki mau ya bar zuhur jam 2 jam 1. Wong biasane yo sadurunge maghrib bar asar wis tangi, mergo kesele ki mau bablas sampai maghrib. Yo ora apa-apa nek memang lali tenan. Ning aja nek lali niku berarti mung sekali kali. Ya, sama pikun itu tadi. Kalau pikun ya enggak kena kewajiban. Enggak apa-apa, dimaafi oleh Allah Subhanahu wa taala. Pertanyaan kedua. Ya. Tat, gimana Tat? Saya punya orang tua, tinggal bapak, saya perempuan. Bolehkah saya tidur jejer sama bapak saya? Loh, lah kenapa kok enggak boleh? Boleh. Yang enggak boleh kalau lebih dari tidur. Paham toh? Nah, kalau cuma tidur ya boleh. Wong anak sama bapak itu muhrim, tidak batal sampai semua-muanya boleh. Artinya semua-muanya itu kalau kita bicara aurat, terlihat auratnya itu boleh. Wong nanti kalau ketika bapaknya meninggal dunia, anaknya meninggal dunia, boleh tidak anak perempuannya ini mandikan? Boleh, berarti kan tidak apa-apa. Yang tidak boleh kalau lebih dari tidur. Paham tuh maksud saya lebih ini? Nah, apalagi kayak jenengan tadi cerita bapak saya sudah tua, ya tuh wong jenengannya ya sudah ketok tua. Berarti kan bapaknya sudah lebih tua. Ya tuh saya tidur sak kasur ini kan maksudnya bapak saya nanti tengah malam butuh minum. Nah, bapak saya nanti tengah malam mau ke kamar mandi. Bapak saya boleh enggak apa-apa. Ya. Anak perempuan sama bapaknya atau ibu yang tua sama anak lakinya boleh. Ya.
Dan ini penting, pembahasan hal ini penting. Artinya apa penting? Saya bilang, saya banyak sekali pertanyaan hal-hal seperti ini, dan saya sering banyak kasus ketemu barang-barang seperti ini. Ibu saya sudah tua, lumpuh misalkan. Akhirnya dia kalau buang air kecil apa segala macam, padahal anaknya lanang, anaknya lanang, orang itu. Lu tak risih, lu lah nek biyen mbokmu nyewoki kowe risih piye kira-kira? Ya jangan berpikir kemana-mana, yang penting kan kita hanya menjalankan kewajiban kita di dalam rangka melaksanakan hukumnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Kon ngrumat mboke dhewe kon ngrumat mboke wong liya. Semrintil malahan kadang-kadang. Oh kebanyakan, ampun ngoten jenengan tuh. Ya paham ya. Jadi artinya tidak apa-apa. Secara hukum diperbolehkan. Justru harus kita perhatikan orang tua kita yang sudah tua. Harus lebih kita perhatikan. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menyatakan rugi. Rasulullah sampai ulang 3 kali rugi. Siapa? Orang yang menjumpai, ya nemoni, maksudnya menjumpai ini ku nemoni, wong sing nemoni masa tua kedua orang tuanya. Delalah ki menangi sampai wong tuane umur tuwek. Nggih, abawaihi kedua-duanya ini tua, au ahadihima atau salah satu dari mereka. Mungkin sing jiwis luwih dhisik balik. Ya toh? Tapi sing siji sampai umur tuwek, ya. Rasulullah katakan rugi. Orang yang rugi ini orang yang ketemu orang tuanya, kedua-duanya atau salah satu dari keduanya, tapi wong kuwi kok gak mlebu swarga, niku wong kuwi wong paling rugi. Bukan mergo gak ngibadah, gak haji, gak sedekah, gak bangun masjid, gak ngajar. Oh, ora. Sing diunekno Rasul sallallahu alaihi wasallam sing rugi gak mlebu swarga, bukan sing gak iso bangun masjid, gak iso bangun musala, gak iso ngajar ngaji, gak iso napa-napa. Ning sing rugi dibolan-baleni jeung Nabi ping 3 ketemu tuwane wong tuane kok gak mlebu swarga. Oh, gelo. Aja engko nek wis mati kaya ya ditangisi, diambungi, ditunggoni, jenazahnya digawa, diangkat, reko-rekone semaput barang gitu. Mungkin reko-reko ora semaput gitu. Walah, kaya ya to dul kowe iki jum gitu. Wayah urip ora tau mbok ambungi, ora tau mbok gitu. Maksudnya wis mati kok gek gelo tenan. Nggih. Jadi yang masih punya orang tua yang masih hidup ya. Niat, nggih. Niki kula pesenke. Nggih, niki pesen saking guru kula entuk pesen saka guru kula niki tak sampekno kali jenengan. Nggih. Niat. Saben tangi esuk jenengan niat sing sik duwe wong tua sik urip. Sing wis mati ya ora apa-apa niat. Utamane sing sik urip, nggih. Walaupun awake dhewe niki ya wis tuwek-tuwek. Nek dhewe sampai umur 50, 40 luwih, 50 luwih, berarti wong tuane dhewe ya mestine wis 70-an. Wis luwih loyo tenagane wis luwih gak mampu. Lah, niat napa? Ya Allah, saya niat hari ini saya membahagiakan orang tua saya ya Allah. Carane apa? Sak karepmu. Jenengan ngerti senengane wong tuamu apa tukake. Oh, ora iso tuku apa-apa, parani diambung tangane wolak-walik, diambung batuke jaluk dongane, jaluk ridhone. Niku wong tua mbok ngono ketok niku senenge ra karu-karuan. Lho nggih napa nggih? Paranano mendino tekani. Wong meneh mung sak kampung, mung sak kelurahan, aja engko ngenteni lara kek mbok parani. Mendino, niat, ya Allah, saya niat ya Allah, saya hari ini membahagiakan orang tua saya. Setiap hari harus niat seperti itu. Harus. Jangan sampai, ya Allah, nek sik duwe wong tua. Jangan sampai dalam sehari kok kita tidak bahagiakan orang tua kita. Ya Allah. Ini amal paling gede, luwih gede timbang salate, luwih gede timbang ngajine, luwih gede timbang sedekahe, luwih gede timbang segala-galane ketika kita bisa membuat senyum di wajah ibu kita. Di wajah orang tua kita.
Ini ku ganjarannya luar biasa. Monggo. Apa mulai saya ngasih ditanglet ke? Ada tanya jawab Bib nek ngasih kitab Bib. Enggak apa-apa ya Bib. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, mic biar denger. Oh nggih, suarane mun banter. Kalau kita mau membayar dam, itu dimulai dari pikunnya atau meninggalkan sholatnya? Sama. Sebetulnya sudah terjawab tadi. Kalau pikun tidak harus bayar kafarat. Kalau dia meninggalkan sholat biasanya namanya pikun ya ninggalkan semua, Pak. dari pikunnya itu kita bayar dam. Enggak. Kalau mau monggo, artinya itu jadi sedekah, jadi amaliyah. Ya, bukan jadi kafarat tapi ya. Karena kafarah itu kan pengganti. Dam itu kan pengganti. Nah, kalau pikun tidak kena pengganti. Karena memang hilang ingatan. Ya. Itu yang bayar dam dan dimulai dari apa namanya setelah kita meninggalkan sholatnya. Boleh nggak itu? Boleh. Makanya tadi juga di waktu saya jawab ibu ini, saya juga masih pakai keterangan. Kalau memang delalah anaknya ada rezeki, ini yang pikun ini kaya, punya apa harta, ya monggo, tidak apa-apa. Ya. Tapi hukum asal, artinya hukum asalnya ketika ini meninggalkan sholatnya betul-betul karena hilang ingatan, ya, karena pikun, maka tidak ada kafarat buat diri dia. Nah, ya. Tapi beda dengan misalkan gini, beda dengan misalkan dia ini orang sehat, orang tidak apa-apa, pokoknya seger tidak apa-apa tuh, terus sakit, ya tuh, sehingga dia tidak bisa apa-apa, karena mungkin ada selang ini, selang itu, selang ini masuk ICU misalkan, ya tuh, nah, itu bayar dam. Ya, karena pikun ini kan dalam kondisi badannya sehat, tapi yang hilang akalnya. Ya. Sallallahu Muhammad. Saya ketemu banyak orang pikun di antara orang-orang dekat saya. Ya, yang kita bisa cerita ini nanti ketika kita mendapatkan orang-orang yang kita bisa jadikan kasus ini pelajaran. Ya. Saya ketemu orang-orang pikun di sekitaran keluarga besar saya, pernahnya Pak D, pernahnya Mbah D, pikun wis. Wong orang tuanya mati itu dia tidak tahu. Jadi orang tuanya mati, dia keluar masuk tuh selalu ngomong, "Apa to ki kok rame men wong kok dorene kabeh ki ana apa?" Padahal ini ada jenazahnya ibunya di situ. Nanti dikasih, "Iki lho Pak, ibuke ra ono." Astagfirullahaladzim. Nangis dulu, moco-moco, wis lali meneh. Tapi imam sholat tidak pernah lali. Karena dia memang dari sehatnya imam masjid. Waktu sholat tidak pernah lali. Rasulullah Muhammad. Hebat dong. Ya, jadi ada banyak hal pikun ini, ada yang banyak. Nah, zaman saya ini wongnya pikun be utang toh. Nanti utang lali. Monggo, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Buka dari kitab Hadis Iblis Ibnu Qayyim Ibnu bahwa dari Zaid bin Mujaib itu bahwa setan itu ada 5 anak. Kalau setahu saya itu kan satu. Nah di sini disebutkan terutama untuk sabar, itu untuk pembawa musibah dan terlalu sedih. Yang terlalu kesepian itu bisa menimbulkan setan yang lebih tinggi menurut agama itu anak dari Dajjal. Yang kedua, aqua ini yang sering anak muda bapak-bapak ini yang bisa membelah senang antara laki dan perempuan. Yang ketiga, miswak, yang ini zaman sekarang setan yang tentang dusta yang apa kok media sampai kita harus memilah
Karena Ustaz yang memberi dakwah yang baik. dengan apakah amalan kita supaya kita Ada Ustaz. ini kalau langsung ini enak pasti sudah jalan dengan Rasulullah. Tapi yang di Mas Mikir pun sebenarnya itu bagaimana amalan kita supaya kita itu hanya sebagai tambahan, kita tidak memperhatikan itu. Setelah setelah mungkin bisa, tapi untuk yang lain-lain yang banyak yang aliran. Yang 4 itu dasing yang sering kita saya punya ustaz dulu Pak Boy Alhamdulillah insya Allah kita amalkan terus, dan ada tambahan dari para habaib besar bahwa masuk rumah itu memang harus benar assalamualaikum atau bismillah. Kalau enggak ada dasing yang dua itu akan mengatakan rumah itu bagian semakin lama tidak ada salam dan malah itu rumah itu akan kacau. Yang kelima dan nabur, yaitu yang penguasa pasar, kan alamnya sudah lain. Saya ingin menukil bahwa kalau belum mengibarkan kebohongan itu di samping timbangan yang tidak benar, berujar jorok, saling laki dan perempuan, dan banyak yang mudaratnya. Kalau ibadahnya para habaib itu, kalau kamu bisa selamat keluar, ya ini terutama ini yang miswak di alam sekarang dan mungkin yang pasar tadi. Mohon petunjuk Pak Ustaz tentang miswak yang menunjukkan kebohongan dan Ini pertanyaannya tentang alam setan. Ya. Memang setan ini tidak akan pernah ridho kalau kita ini berbuat baik. Ya. Itu dari awal penciptaan Nabi Allah Adam alaihi salam. Gara-gara Adam diciptakan ini tadi suruh sujud semua makhluknya Allah, yang tidak mau iblis, ya toh, tidak mau, maka karena tidak mau ini dia dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala, diusir daripada surganya Allah taala, dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala. Ning setan ini ngenyang. Setan ini ngenyang ya Allah, ya Allah, karena kau laknat aku, ya toh, kau laknat aku di neraka, kau keluarkan aku dari surga, kau laknat aku, maka aku minta ya Allah izinkan aku mergombok laknatnya aku ki goro-goro Adam, maka izinkan aku goda anak cucunya Adam, diizinkan sama Allah. Jadi sababiahnya karena diizinkan, ya, karena diizinkan sama Allah menggoda kita, ya Allah, ya kita harus berhati-hati banget. Kita harus berhati-hati banget. Untungnya Allah kasih kita Nabi Muhammad SAW, Al-Quranul Karim. Setelah tidak ada Nabi Muhammad, Allah kasihkan warasatil anbiya, ada ahli baitin Nabi Muhammad SAW, ada para aulia, para ulama, ya, orang-orang yang selalu membawa panji-panji agamanya Allah Taala, menebarkan agamanya Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana cara kita menghalangi, membatasi ruangan setan ini tadi terhadap diri kita, ya, baik mulai daripada setan 5 anak, anaknya setan ki kira-kira wakai rak garu-garuan. Yo, dewi mati setane rak mati. Ya, manak terus umure dowo. Intinya apapun wujudnya, apapun bentuknya, ya, setan ini tadi intinya satu. Ketika kita mengingat Allah Subhanahu wa taala, insya Allah setan itu lari. Ya, insya Allah setan ini lari. Ya. Jadi munculnya setan di dalam hati kita karena hilangnya Allah di dalam hati kita. Ya. Jadi awal caranya ben orang ini tidak sholat, itu tugasnya setan. Tapi kalau tetap sholat, sudah dia tetap mangkat sholat, setan ini mundur, lapor komandan, aku rak sanggup. Lho piye? Lah wis tak bujuki ben ora salat ana Piala Dunia tetep mangkat. Wis tak bujuki ora usah ngaji. Untuk Piala Dunia ini main, tetep mangkat misalkan. Gitu, setane balik.
laporan mbek komandane, kula mboten sanggup. Ganti setan sing luwih dhuwur. Wis kae ngaji ora apa-apa, yang penting kowe ning ngene masjid, dolanan HP aja ngrungokke ustate. Lho wis kena setan kuwi. Loh, betul lho saya enggak tahu sana lho saya. Kayak ora ngrungokke setane sik kenceng ning ngene awake. Loh, ya makanya jadi setannya itu bermacam-macam. Jenengan jangan nganggap setan ini cuman ben wong ninggalke salat. Oh enggak. Karena ada yang enggak bisa ninggalkan salat. Ya toh? Wis kon ora usah ngaji, ora usah teko pengajian. Wong awane yo atis. Yo toh ketoke mendung Piala Dunia filme apa tetep mangkat, setane laporan komandane, oh ganti sing luwih dhuwur meneh pangkate. Gitu, ganti luwih dhuwur. Kok tetep ngrungokke tetep iki, gitu. Tapi ora paham. Koyoke mau ngrungokke anteng. Loh, setan ini kok macam-macam. Sampai yang paling pol, nanti yang paling tinggi sendiri yang tidak terlihat. Artinya yang lebih halus lagi setan ini tadi membisikkan di dalam hatinya. Tak mono kabeh iki mau sing teko sing paling hebat kowe. Lho lah kowe ustate kowe sing ngandani kabeh kok. Lu jangan dianggap semuanya ini kena bujukan setan. Gitu ya Beb ya. Lu ya tuh, aja mbok anggap sing ning ngarep ustate mesti selamat. Ora, lha nek ustate sak ngisorku kabeh ilmune. Lu piye jal kowe? Lho betul enggak? Semuanya kena bujukannya setan, enggak ada yang selamat dari bujukannya setan. Makanya kita harus berhati-hati. Nah, saiki wis sadar setane wis lunga soalé. Ya Allah. Jadi makanya perbanyak baca bismillah, perbanyak baca ta'awudz, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya, perbanyak ingat sama Allah Subhanahu wa taala. Apapun bentuknya. Ya. Yang utama sering hadir majelis taklim. Insyaallah dengan majelis taklim, majelis zikir ini nanti hati kita akan dipenuhi apa? Dipenuhi mengingat Allah. Hati kita akan dijauhkan dari kekosongan-kekosongan yang membuat setan ini masuk menguasai hati kita. Ya. Ada lagi? Terakhir, sampai jam berapa? Jam 9? Ya, terakhir satu pertanyaan lagi monggo. Siapa yang mau tanya? Setannya apa? Yang tak kok setannya apa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini saya mau tanya, saya kan nama saya Heri Sakbar. Saya ingin bertanya bagaimana cara menanggapi seseorang itu suka sekali dia disukai sama orang lain. Bagaimana caranya menanggapi seseorang dan orang itu suka sekali menebar kebencian ke orang lain dan akhirnya orang lain itu benci sama dia. Jadi gini, sebentar, ini tak ulangi pertanyaanmu. Bagaimana cara kita nanggapin orang yang orang ini sukanya ngajak orang lain untuk benci sama kita? Ya, sampai nanti orang lain itu benci sama dia. Iya, benci sama dia. Ya berarti orang lainnya sadar tuh akhirnya. Karena ternyata sing iki ngejake. Misalnya gini, kan ada si A. Si A itu dia ilmunya tinggi, dia atasan lah di pekerjaan saya. Cuma dalam satu perusahaan itu tidak ada yang suka sama dia. Tapi dia itu selalu mengajak orang-orang itu suka sama dia. Tapi masih ada orang lain tuh nggak suka sama dia. Ya, sekarang saya paham. Ya. Jadi gini, ya dunia itu isinya seperti itu. Ya, dunia itu isinya orang iri, orang hasud, orang dengki. Nah, permainan laibun walahun. Ad-dunya laibun walahun.
Dunia ini dolanan tok sandiwara dunia ini. Ya toh? Kita lihat dia, kalau kita enak era garu-garuan, gitu. Padahal bukan dadi deknen, bar, ora iso. Acur kabeh. Lho ya toh? Kan ngoten. Dunia itu permainan, dunia itu tempatnya kita diuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka satu, ketika ada orang seperti itu atau kita diuji dengan apapun, intinya satu, sabar dengan beristiqomah di dalam kebaikan. Ojo sabar tok tapi ora beristiqomah dalam kebaikan, itu ya salah. Wong nek sabar tok tapi meneng kuwi jenenge ndak. Wong sabar mek ndablek ki bedone tipis. Wong ndablek ki yo ketoke sabar lho. Wong buktine awake lemu, nek ndablek-ndablek ki kanan. Tapi kuwi ora sabar. Karena apa? Dia bersabar tapi dia tidak berusaha untuk menunjukkan, untuk memperlihatkan kebaikannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Artinya bersabar dengan tetap istiqomah di jalan Allah Subhanahu wa taala. Misalkan ada orang ya yang menebar kebencian lewat orang lain supaya tidak senang sama kita, supaya benci sama kita, supaya iri sama kita, supaya kita tidak perlu pusing. Yang penting kan kita tidak seperti apa yang dikatakannya, tidak seperti apa yang dituduhkannya. Maka kita wajib bersabar, tetap istiqomah dalam ojo terus wong iki mau mbok bales. Ketika kau membales dia dengan apa yang sama dengan yang dia lakukan sama kau, nanti kau sama-sama dolim sama dia. Ya. Cukup kita memperlihatkan apa? Memperlihatkan keistiqomahan kita di dalam kebaikan, supaya nanti apa? Dia tahu mana yang baik, mana yang jelek. Pasti akan dibukakan sama Allah Subhanahu wa taala. Ya. Jadi tidak usah khawatir. Ada satu hadisnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya. Nabi Muhammad mengatakan as-sabru ala arbaun. Sabar itu ada 4 perkara, ya. Sabru ala ta'ah. Sabar di dalam taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ujian nanti salat, susah loro salat. Ora dunek-unek ke salat, pokoknya tidak pernah ninggal salat, tidak pernah ninggal ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka nanti dihadiahkan sama kita apa? Taufik. Kekuatan sama Allah taala. Ya. Yang tadinya ini tadi kau menegakkan taat ini mbek rasa-rasan, mbek dipaksa, mbek di wes pokok sampai nanti kau kuat dalam taat dan kau bisa merasakan lezat nikmatnya ibadah. Wasabru 'alal musibah. Ya. Sabar dalam keadaan dikasih musibah. Balik bojone ra nggo duit, sabar. Iki musibah. Ya toh? Delalah krungu kabar wis balik bojone ra nggo duit, tokone sepi, anake rewel loro, sabar. Itu sabru 'alal musibah. Saat kita diberi musibah, diberi ujian, diberi cobaan sama Allah Ta'ala, sabar, kau akan diberi apa? Kelapangan nanti sama Allah Ta'ala di dalam dadamu, di dalam hatimu. Orang hal nanti yang membuat kau bingung lagi. Tapi orang mergo ndablek lho niki. Mergo sabar. Artinya krungu apa, krungu kenapa, ada apapun ndak goyahkan hidup kita, ndak goyahkan hati kita. Jari wong kuno biyen jari wong atine luas kaya samudra. Laut ki mbok uyuwi, mbok isingi, mbok buahi sampah apa wae. Rasane berubah mboten? Tetep asin apa ora? Asin. Mergo niku mergo sabare luase gak karu-karuan. Sabru ala ta'ah, sabru ala musibah, sabru ala azinnas. Sabar di saat kau diejek sama orang, didolimi sama orang. Dielek-elek gitu mau, dielek-elek, didolimi, dibenci, ya. Tapi yang penting kau tidak melakukan. Memang elek dibenci, yo lumrah kan, wong nyolongan no, sake, lumrah, wong senenge apa jenenge ngrumpi apa dibenci, kentutan, lumrah itu. Nah, artinya ketika kita tidak melakukan hal yang seperti dituduhkan namanya dizolimi, ini kan berarti kita tidak melakukan apapun tapi kau sabar,
nanti kau akan dicintai oleh semua manusia. Loh, balasannya itu. As-sabru ala adin nas, orang yang sabar diunak-unak ke wong, diunak-unak ke wong, didolimi wong, nanti kau apa? Paham? Kau dicintai sama orang. Mergo apa? Orang simpati sama kau. Ya Allah, wong kuwi lho. Dikongkon mangkat. Oh, sing ngongkon iki sing ora ngerti. Mikir rak ngerti apa. Ya toh. Dingenekke meneng wae, dingonokke meneng wae. Sampai akhirnya orang sama dia apa? Jatuh hati untuk apa? Untuk senang cinta. Kenapa? Allah yang bikin itu nanti dia. Wasabru 'alal ghina, yang terakhir, sabar dalam kondisi kau ndak punya apa-apa. Delalah wis usaha, ya sik tetep zong wae. Wis mangkat gasi, ya blong ora entuk apa-apa. Ya toh, wis di segala macam, wis ikhtiar ya sudah semua ya. Tapi delalah kau ndak pernah punya hasil yang seperti orang lain. Alal ghina, dalam kondisi ndak punya, kau tetap sabar. Karena kau tahu, oh sing penting aku wis ikhtiar, hasil iki saka Gusti Allah. Kewajibanku mengikhtiar. Kan gitu. Hasilnya kalau kau sabar dalam kondisi itu, nanti kau akan hidup dalam keadaan pas-pasan. Pas butuh, pas ono. Tenan niku. Koyone memang nek pas karep ora tahu itu duit, tapi delalah anake, Bu, iki wis 3 sasi bayaran sekolah, delalah sesuk bapake diundang gawean. Entuk gawean, subhanallah. Gitu. Nanti jadi pas-pasan mergo nopo? Mergo ridho terus dalam ketentuannya Allah Subhanahu wa taala. Nah, orang yang ridho dalam kondisi, orang yang sabar dalam kondisi pas-pasan ngono ki mau pas pokok kau dicintai sama Allah Subhanahu wa taala. Nggih, intine ngoten niku, nggih mudah-mudahan sithik niki manfaat. Ngaji aja akeh-akeh. Nggih, akeh-akeh bluber. Nggih, ngaji sithik diamalke, sithik dikerjake. Insyaallah nek sithik niki jenengan kerjake mungkin jenengan ditambahi akeh kali Allah Subhanahu wa taala. Nggih, mudah-mudahan Allah ridho, mudah-mudahan Allah berikan kita hidayah, Allah berikan kita taufik, Allah berikan kita manfaat dengan keberadaan kita di majlis ini ya, sehingga kita mampu mengamalkan apa yang kita ketahui, kita mampu mengamalkan ilmu yang sudah kita dengar sedikit demi sedikit, sehingga nanti Allah perbaiki agama kita, Allah perbaiki ibadah kita, Allah perbaiki segala macam amaliyah kita, dan kita termasuk di dalam hamba-hamba Allah yang bersyukur, bersabar di dalam ketentuan Allah Subhanahu wa taala, termasuk hamba Allah yang bejo dunia, bejo akhirat. Amin ya rabbal alamin. Terakhir Hasan biar berdoa ya. Lah, betul. Amin. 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 Amin ya Allah. Amin. Kitab Minhajul Adqiya. Minhajul Adqiya. Minhaj Azkiya. Amin. Ya Rabb, amin. Amin, amin ya Allah. Assalatu wassalamu alaika ya sayyidi ya Rabb. Ya Rasulullah. Amin, amin, amin. Amin ya Allah. Amin, amin. أدركنا يا حبيب الله. آمين. أدركنا يا حبيب المحبوب. آمين. أدركنا يا حبيب المحبوب. أدركنا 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 برحمتك يا أرحم الراحمين. يا أرحم الراحمين. يا أرحم الراحمين. يا أرحم الراحمين. ولن يأتينا بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina kurang luwih kula nyuwun ngapunten. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.